A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah musalla Al-Ma'la Jambangan Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab fikih damel panduan Al-Yaqutun Nafis fi Madhhab Ibni Idris. Sakmangke ma yahrumu alal junubi, utawi perkara yahrumu kang haram apa ma alal junubi ing atase wong kang junub hadas besar. Nggih, orang yang wajib mandi niku wong junub. Yahrumu haram alal junubi ing atase wong kang junub apa sittatu asya'a 6 pira-pira suwiji. Kalau hadas kecil batal wudu, sesuatu yang mewajibkan wudu niku harame yang kemarin lalu niku sudah disebutkan 4 ya. Salat, tawaf, menyentuh mushaf dan membawa mushaf. 4 niki berlaku juga di hadas junub, hadas besar. 4 niki nggih haram. Salat baik fardu atau sunnah wong batal wudu mawon ka oleh napa malih hadas besar. Yang hadas kecil saja ndak boleh, haram. Harus wudu dulu. Apalagi hadas besar, ya harus mandi dulu. Tawaf sama. Tawaf sama. Mboten oleh tawaf. Nah niku sing repot ibu-ibu sing pas umroh wonten niku. Wis mbayari larang-larang tutuk Mekah dadakan sik tetep haid, padahal berangkat niku wis ngombe obat nggih supaya berhenti haidnya. Nggih, penunda haid dadakan saking gedene salurane nggih deres akhirnya sik tetep brodol nggih. Obat sing fungsine nahan niku ndak bisa. Lah niku nggih napa malih nggih. Akhirnya ndak bisa tawaf. Menunggu sampai haidnya selesai. Nggih muga-muga mawon durung sampai mulih haite niku mampet. Lah nek sampai mulih haite mboten mampet lah ya napa, mlebu masjid niku nggih haram, tawaf nggih haram. Lah niku akhire nggih ndelok teko njaba ngenten. Nah niku mulane dipersiapkan betul nggih. Tanya kepada yang pengalaman obat apa sing ampuh gawe nahan haid niku. Nggih, obat napa terus dosise sak pinten. Nggih. Niku karena ya napa wis larang-larang tutuk mriko haid. Tawaf haram. Nggih. Tawaf niku haram. Menyentuh mushaf sama, hadas kecil haram, hadas besar apalagi. Lalu membawanya sama, hadas kecil haram, hadas besar junub juga haram. Lah niki yang berbeda. 5 dan 6 niki tambahan. Hadas kecil tidak apa-apa, mboten haram. Hadas besar niki yang haram. Junub niki yang haram. Tambahan 5 kali 6 niki.
Yang kelima wal lubsu, lan meneng berdiam diri nggih fil masjidi ing dalem jero masjid. Manggon meneng nduk jero masjid. Nggih. Termasuk sing riwa-riwi niku. Nek lewat malah mboten napa-napa. Nggih. Lewat itu nanti yang haram yang haid kalau khawatir netes. Lewat niku dari pintu sebelah. Nah niku carane ngonten mawon, nggih. Carane nduk Masjidil Haram niku jenengan bobol. Misale saking ibu-ibu sing haid niku lho nggih. Misale saking napa dari sisi timur ke barat. Nggih. Mangke sekirane ketok Ka'bah ngoten, bobol dalan. Nerabas tengah-tengahe masjid tapi niate lewat. Mboten meneng. Nek meneng mboten angsal. Nek lewat angsal. Sing mboten angsal niku nanti haid. Kalau khawatir netes. Lah sakmangke kan mboten khawatir netes walaupun haid. Nggih. Dadi haid niku nanti Nabi. Nek niki junub. Dadi niki nanti dibagi 3. Yang kemarin hadas kecil niku 4, sakmangke hadas junub. Hadas besar itu ada 2. Ada junub niki yang kedua niki tengah-tengah, ada haid dan nifas. Niki nanti haramnya 10. Nggih. Kalau junub yang dimaksud niki hubungan suami istri, keluar mani, lah niki junub. Nggih. Nek ibu-ibu sing haid niku nanti yang ke-10 niki. Lah salah satunya haram lewat tapi ada catatan kalau khawatir mengotori masjid. Netesi masjid dengan darahnya. Lah sakmangke kan wis mboten khawatir. Nah niku taktike ngonten, cek mboten gelo-gelo nemen diliwat notok. Nggih. Dalam kondisi haid niku ana sing ngeterno ngliwati nyebrang tengah-tengah Masjidil Haram. Sekirane iso lewat ngonten mawon ketok Ka'bah. Nembus dari sisi timur ke barat. Niku kan mboten terlalu panjang. Timur ke barat. Niku kok iso ngliwati nyebrang wong sa'i sing jembatane niku mangke mudhun malih terus ngliwati pinggire Ka'bah terus bobol ten nggone sisi utara wonten. Kok sisi utara, sisi napa timur nggih, sisi timur. Safa Marwan niku kan kidul ngalor nggih. Safa niku kidul, Marwan niku ngalor. Berarti sebelah kanane niku timur, ke barat berarti nggih. Ke barat ten ngene hotel Jam niku ke barat, niku arah barat. Hilton niku ke barat. Nah niku mbobol tengahe. Niku cek mboten gelo-gelo nemen. Muga-muga engko hete mampet lah, engko nek hete mampet baru dijak tawaf. Nggih. Nek nekat malah haram, Pak. Wis babah haram tak lakoni bayar larang ya ngoten. Nggih. Nggih. Soale nek muter niku termasuk lubsu. Lho aku gak tak niati tawaf misalnya. Aku niat jalan-jalan. Lah jalan-jalan niku termasuk tarodud niki muter-muter. Tapi nek jenengan bobol dalan mboten bolak-balik, nek tawaf kan bolak-balik, muter-muter mawon niku nggih sami mawon lubsu niki nanti. Nggih. Tapi nek napa murur nanti ada setelah niki. Nggih. Niku mboten napa-napa. Asalkan tidak mengotori masjid. Nggih. Pun berdiam diri di dalam masjid bagi orang yang junub haram. Harus segera keluar. Bengi-bengi turu nduk masjid. Mari ngonten junub. Nek junub nduk njaba karuan, mosok junub kok malah mlebu masjid. Haram. Misalnya terjadi junubnya di dalam masjid. Mimpi basah maksudnya nggih. Turu digawe dulinan karo jin, akhirnya mimpi basah. Diumek-umek kali jin ngoten niku. Terus mari ngonten mimpi basah, junub. Begitu sadar kalau dirinya junub, maka dia harus segera keluar. Haram diterusno, wis engko ae subuh-subuh ae tak metu, haram. Karena dia sadar
tahu kalau dirinya junub, mimpi basah. Kecuali nek dikancingi, Pak. Nah niki darurat. Nduk njero masjid mimpi junub jange metu dikancingi kali takmire. Keturun niku ceritane nduk njero masjid. Nggih. Kancingi mboten saged medal, metu-metu kok ngenteni subuh. Ya napa malih, kondisi junub wong kekancingan nggih. Ah nek niku pun maklum darurat. Tapi kalau tidak dalam kondisi darurat haram. Hadas besar niku nggih. Berdiam diri di dalam. Lah musala melok pendapat dua niku jenengan pilih sing pundi? Nggih. Musala niku namanya saja musola kali masjid niku kan sakjane nek cara nama ngoten kan sami. Musola niku napa? Tempat salat. Masjid tempat sujud. Tempat salat kali tempat sujud kan sakjane sami mawon. Secara bahasa masjidun niku panggonane sujud. Musola niku panggonane salat. Sujud sing dimaksud niku sujud napa? Nggih sujude salat. Lah sing dimaksud para ulama niku kapan ana tanah, ana bangunan sing wakaf khusus digawe salat, khusus digawe sujud niku jenenge masjid. Cara penamaane napa mawon niku nggih sami mawon. Dadi jenengan cara Ramadan benjing iktikaf ten mriki niki wakaf napa mboten? Wakaf khusus gawe salat kan? Nggih. Napa arisan angsal ten mriki? Ya kan kudu izin rumiyin nek arisan kan. Enggak misalnya ibu-ibu arisan PKK utawa latihan nari utawa napa kan mboten angsal. Nggih, memang diperuntukkan untuk salat. Nggih. Lah karena dikhususkan untuk salat cara digawe iktikaf niku nggih sah. Karena dua syaratnya itu sudah terpenuhi. Wakaf dan khusus untuk sholat. Sebab enten wakaf sing gawe madrasah ngoten niku nggih ya. Gawe TPQ. Nah niku nggih kadang-kadang ya digawe sholat tapi kan mboten khusus digawe sholat. Nah niku nek kula melok makna niku, Pak. Enten sing ya siji masjid ya masjid, musala ya musala. Padahal secara bahasa musala iku ya panggonane salat, masjid niku nggih panggonane sujud. Maknane niku lho bahasa Arabe musala niku tempat salat. Masjid tempat sujud lho lak sami mawon nggih. Cuma nek nduk Indonesia niki dibedakno niku digawe Jumatan kalih mboten. Padahal niku sami mawon masjid sing gak digawe Jumatan nggih haram. 6 hal niki. Nggih. Masjid sing digawe Jumatan nggih haram sami mawon ndak ada beda. Digunakan Jumatan kalih mboten niku mboten enten beda. Sing beda niku nek dikhususno gawe salat terus wakaf. Sebab enten sing mboten dikhususno gawe salat kados madrasah wau niku. Walaupun napa? Walaupun wakaf, nggih. Walaupun wakaf tapi ndak dikhususkan untuk salat ndak apa-apa. Ibu-ibu pas haid utawa bapak-bapak pas junub ten madrasah ten TPQ niku kan wakaf juga untuk pendidikan. Tidak apa-apa karena bukan khusus untuk sholat. Atau namanya masjid tapi tidak wakaf, masjid untuk perusahaan. Ya, untuk perusahaan niku kan kadang jenenge nggih masjid, ya sing digawe Jumatan karyawan-karyawan niku. Niku kan juga namanya masjid, tapi diwakafkan napa mboten tanahnya? Mboten, nek masjid nek perusahaane bangkrut didol ya sak masjid-masjide didol pisan. Nek wakaf nih kan ndak boleh dijual. Ya. Musola al-ma'la dilelang, dijual. Nah, mboten angsal karena sudah wakaf itu miliknya Allah. Nggih. Nah, ten mriku. Utawa namanya juga musola khusus untuk sholat tapi ten griyane jenengan. Nek niku namanya masjid di perusahaan. Di rumah jenengan duwe kamar terus ditulisi musola. Lah enten rumah yang ada musolanya itu loh. Itu juga tempat khusus tempat sholat tapi tidak diwakafkan. Mulane cara iktikaf ten mriku nggih mboten angsal. Maksudnya mboten dihitung iktikaf, nek jenengan wiritan nggih boleh-boleh saja. Misalnya jenengan nadar niku kan wajib. Nadar niku wajib berarti
nadar iktikaf berarti wajib iktikaf. Lah wajib iktikaf niku syarate iktikafe kudu nduk masjid atau musola niku dalam makna masjid. Tulisannya musola tapi maknanya masjid. Kenapa? Karena dua unsur itu sudah dipenuhi. Wakaf dan khusus untuk sholat niku poinnya masjid niku ten mriku. Nek ten Arab niku nek digawe Jumatan ditambahi jami'. Jadi banyak masjid yang tidak digunakan untuk sholat Jumat. Nggih. Yang digunakan sholat Jumat niku ditengeri al-jami' berarti digawe Jumatan. Ten Arab nek ten mriki ditambahi al-jami' berarti ngarepe alun-alun. Siji malih kan beda istilah niku. Jadi penggunaan dalam kitab fikih di sana dengan di sini itu beda. Nggih. Cara musala koyok ngenten iki nek didekek nduk Arab ya diarani masjid, Pak. Nggih. Polahe khusus gawe salat dan wakaf niku wis diarani masjid. Nek zaman Rasulullah rumiyin diarani musala niku lapangan mboten wakaf. Lapangan sing biasa digawe salat niku jenenge musala. Salate nang ndi? Nang nggon salat kono lho. Nah, nggon salat nek rumiyin niku Masjid Ghamamah niku sebelum dibuat Masjid Ghamamah niku rumiyin tanah lapang niku. Digawe salat istisqa ten mriku. Niku musolae zaman Kanjeng Nabi nggih sing sak mangke digawe Masjid Ghamamah sak halamane sak pelataran kiwa tengene niku. Niku rumiyin namine musola. Kanjeng Nabi ndonga njaluk supaya diparingi udan terus mantun ndonga mantun salat istisqa mendunge niki berbondong-bondong datang. Lah mendung niku jenenge ghamamah mendung sing akeh. Mulane kubahe masjid kan di model cilik-cilik kuwatan niku gambarane kaya mendung sing kathah namine ghamamah. Niku musala zaman Kanjeng Nabi. Samangke nggih diarani masjid, tapi nggih gak digawe Jumatan. Jumatane nang ngone Masjid Nabawi wong ide. Nggih. Masjid Imam Bukhari cidek nggih mboten digawe Jumatan. Nggih. Nah niku ten mriku. Nah, tapi nek ana wong ngarani ya beda, nggih mboten napa-napa niku khilaf panjenengan nggih. Ulama zaman akhir niki terutama sing ten Indonesia niku khilaf kalih niku. Enten sing bedakno masjid karo musala, enten sing menyamakan dengan syarat wau niku. Wakaf dan khusus untuk sholat, berarti podo. Cara iktikaf boten kudu golek masjid, ten musala sing wakaf niku nggih cukup Ramadan iktikaf nanten niku. Pun sah diarani iktikaf. Niku walubsu fil masjid. Yang keenam wa qiraatul Qur'ani biqasdil qiraah. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Al-Qur'an, maca lho nggih. Nek jempok kan pun wau, yang ketiga wau nggih. Menyentuh mushaf, membawa mushaf niku ndak boleh. Membacanya juga ndak boleh niki njagani wong sing apal. Mari junub dadak ana undangan Yasin durung adus. Yasin kan termasuk Al-Qur'an, Pak. Nggih. Maka umpama jenengan budal niku mboten masalah, sing penting nggone gak nduk masjid. Kumpulan Yasin tahlil kan ten kampung. Dugi mawon, waduh lali aku mang durung adus junub. Dugi mawon mboten napa-napa, tapi nek dikongkon mimpin Yasin nggih pun jangan mau. Ojo-ojo aku. Ojo kongkon mimpin sik meneh ae. Minggu ngarep. Nah, tapi mboten usah kondone ade junub nggih. Mari ngonten jenengan mendel mawon, diam saja. Ndak boleh baca walaupun jenengan hafal karena membacanya itu juga termasuk yang diharamkan. Nggih. Termasuk mangke tahlil niku ana qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, ya, Al-Fatihah dan seterusnya niku kecuali zikir biasa. Sholawat, tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ndak apa-apa niku. La ilaha illallah mboten napa-napa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin mboten napa-napa sholawat. Tapi nek wis ayat kursi, amanar rasul ya. Ya nek dalam hati mboten napa-napa, mengikuti tapi dalam hati. Sing mboten oleh niku maca. Maca niki berarti metu swara. Nggih. Maca niki berarti metu swara.
Meskipun orang lain tidak mendengar, tapi telinga kita sendiri mendengar, gini ku jenenge kiroah. Dan itu dilarang, haram nek junub. Nek hadas kecil mboten napa-napa. Melok yasinan tahlil dorong wudu mboten napa-napa, sing penting mboten jempok. Ya, ndak menyentuh mushaf, ndak menyentuh tulisan sing khusus ditulis Quran. Gawe diwaca. Nggih buku Yasin niku sami mawon. Jenengan wudu. Nggih, jenengan wudu. Lah nggih niku. Niku melok pendapat polahe ana terjemahe. Terus terjemahan niku dianggap tulisane luwe akeh, huruf Latine kali huruf Arabe dianggap luwe akeh huruf Latine, enten sing berpendapat mboten napa-napa niku. Tapi sing apik jenengan wudu nek saged nggih. Utawa eling terus wis apal nggih gak usah nyekel wong wis apal mawon kok. Kecuali dikongkon mimpin jenengan. Dikongkon mimpin mboten napa-napa, tapi nek gak maca gak iso. Ya wis diniati napa nyekel terjemahane Yasin. Nggih, enten sing berpendapat terjemahan itu disamakan dengan tafsir. Asline tafsir, Pak. Nek ten kitab-kitab niku tafsir. Tafsir niku koyok tafsir Jalalain. Niku huruf Arab sing Quran dengan huruf Arab yang tafsir itu jumlahnya lebih banyak yang tafsir. Lah menyentuh kitab tafsir yang seperti itu meskipun belum wudu boleh. Oke. Karena bisa dikatakan dia menyentuh tafsir karena jumlah huruf tafsirnya lebih banyak. Lah bagaimana dengan terjemah? Niki bergeser ten meriku. Terjemah sebagian mengatakan niki sing hati-hati, beda. Tafsir itu bahasa Arab. Nek terjemah niku mboten nafsiri. Terjemah itu hanya memindah, mengalih bahasakan. Nek tafsir niku yo mengalih bahasakan, yo menambahi keterangan. Cara mriki tafsire Pak Quraisy Shihab, ngoten niku lho nggih, tafsir Al-Misbah niku jelas tafsir niku. Soale Quran wayahe sak jilid, tafsir Al-Misbah 15 jilid. Ya. Lah nek Quran sak jilid terjemahane ya sak jilid. Lah niku nggih mboten tafsir. Nggih. Cuma alih bahasa. Tapi enten sing ngarani tafsir. Nah niku melok sing niku wong-wong niku. Nggih. Maksudnya yai-yai niku mboten sepiro mempersoalkan itu loh karena masih ada khilaf. Cirine ulama niku ngonten, Pak. Ulama itu tidak mengingkari sesuatu yang mukhtalaf. Yang ada perbedaan pendapat niku mboten usah dimungsuhi, mboten usah diingkari. Tinggal kita memilih yang mana, orang lain memilih yang lain, yo silahkan. Awak dhewe gak perlu ngingkari, gak perlu benci, gak perlu nyalahno. Tapi nek ana wong takon, yo kita jawab dengan apa yang kita pilih. Nggih, mulane wau kula terangno jenengan wudu. Sebab buku Yasin niku termasuk Al-Qur'an. Napa malih sing gak ana terjemahane wis jelas Quran niku. Nek sik ana terjemahane lah niku wau enten sing membolehkan. Nggih. Tapi nek kula pribadi melok sing mboten membolehkan. Karena terjemah beda dengan tafsir. Nah, kecuali niku. Nggih, kecuali niku enten talqin mayit ngonten niku nggih ya. Nah, kecuali niku ana buku istighosae. Nah, kecuali niku. Nggih. Nek dalem nggih. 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 Asale pendopo nggih. Asale mboten musala, awale lho. Nah nggih, berarti mboten. Berarti mboten. Sing penting sopan tertutup. Nggih. Maksudnya njaga kemuliaane masjid musala niki lho nggih.
Misale dekek nduk ngene halamane ngoten-ngoten niku lho. Kadang kan digawe lare sekolahan. Nek masjid musala cedhek sekolahan niku halamane nggo digawe arek sekolahan, senam-senam. Tapi arek sekolahan sing madrasah ngoten niku mboten napa-napa. Pokok gak nduk jerone, nggih. Nah, njaba niku nek menurut kula ningali bangunane niku kaya pendopo. Nggih. Kados pendopo kaya Serambi nggih boleh nggih ya. Nah niku kaya dadi nek ana pertemuan-pertemuan sing sifate untuk kemasyarakatan umum, salap meriku. Tapi nek sifate khusus untuk ibadah, salat dan lain-lain nduk jero mriki. Nah, kaya ngonten penggunaane. Niku sae niku. Nek saged sampai kapan-kapan niku nggih jangan kecuali nek wis dadi masjid kabeh nggih. Nggih, kecuali nek dadi masjid kabeh. Yai biyen ngonten pancene nggih. Dadi enten gawe masjid, enten gawe aula. Aula itu nanti untuk kegiatan-kegiatan kemasyarakatan yang tidak terkait dengan ibadah salat. Nggih, misale rapat kelurahan, gak ono panggonan, wis deke aulae. Nah, kaya ngonten niku, mboten nulayani. Tapi nek didekek nduk jero masjid sing dibahas niku tidak terkait masjid misale. Bahas arisan nduk masjid. Nggih, lak mboten sesuai ya kali peruntukan awale niku lho. Nah niku nek yai biyen ada bangunan khusus namine musala ngonten napa aula. Aula utawa pendopo ngoten niku nggih ya. Nah niku kaya ngoten niku bener. Bener. Nek saran kula sampai kapan-kapan niku nek saged tetep ada tempat yang memang khusus untuk masyarakat yang tidak kegiatan salat. Maksudnya niku gawe sarana untuk jembatan mendekatkan mereka kepada salat. Nggih. Koyok lare ngoten dikai fasilitas napa lapangan tenis utawa lapangan badminton, tenis meja ngoten gawe jaring lare niki supaya duline iku nek iso aja dolen ado-ado teko musala. Minimal nek krungu salat kan kok buyar mesti salat. Dalem? Nggih, boleh kan ngonten akhire karena acaranya dekat, duline cidhek masjid, nggih engko gampang salat nduk masjid. Niku memang salah satu cara. Mulane alun-alun nduk ngarepe dibangun masjid jamik niku nggih karepe alun-alun gawe acara apa ae wis gak apa-apa, tapi ku nek masjid krungu adzan niku kan kepingin salat niku kan gampang. Salat ku lho, nduk ngarepe wis ana masjid. Nah niku termasuk strategi. Nggih. Tapi nek lah mboten napa-napa. Mboten napa karena niku wau, karena tidak diniati untuk nek masjid wau utawa tidak diniati untuk musala. Jadi napa aulae musala utawa pendopoe musala al-ma'la lah ngoten niku nek jenengno nggih ya. Suatu ketika digawe salat mboten napa-napa. Salat kan tidak harus di masjid, tidak harus di musala. Nggih ya. Salat itu ndak harus di masjid, ndak harus di musala meskipun berjamaah. Salat berjamaah tarawih di rumahnya bapak siapa ngoten, omahe gedhe digawe tarawih, mboten napa-napa. Nggih. Nah niku ngoten. Nggih. Menjaga kemuliaan wau niku. Dadi niku urusane kali napa nggih, adat kebiasaan, kesopanan. Ya. Sekirane pantes napa mboten. Engko lagune jendang jendung jendang jendung, ya rada gak pantes nggih. Nggih. Lah niku kantun kantun ngontene mawon. Sami kale wingi niku enten acara Isra Mi'raj. Terus ibu-ibu kali bapak-bapak niku kolaborasi. Acarae Banjari niki. Kula takoni, nduk jero masjid napa nduk serambine masjid, apa nduk njabane masjid? Ten lebet masjid. Wah nek ten lebet masjid jangan wis bapak-bapak mawon. Kecuali nek acarae di luar nduk halamane masjid ngoten nggih ya. Berarti melok panggung umum. Panggung umum niku menjaga kesopanane lebih longgar daripada sing nduk jero masjid. Nggih, sing penting niku wau polahe cidhek masjid ya tetep njaga kesopanan sing terkait dengan masjid. Cara ibu-ibu misale jilbaban, terus mboten gawe klambi sing nggih sing nemen-nemen lah nggih ya training-training biasa mboten sing
Sing mengkeret-mengkeret ngoten ya. Nah niku nggih karena niku kari njaga ngoten mawon. Nggih. Tapi umpama ana lahan sing mboten termasuk dalam area nggih tambah luwih aman. Sebab wong niku kan kadang pendapate mboten sami, cara pandange niki lho nggih. Ana sing ketat, gak oleh wis padha ae gak oleh. Nggih karena menjaga niku wau. Kuwatir engko gak iso njaga iku engko akhire ngerusak kehormatan utawa kemuliaane tempat sing khusus digawe salat. Niku enten sing ati-ati ngoten niku nggih bener juga. Cuma kadang-kadang ada strategi untuk tadi niku. Wis gak apa-apa wong-wong iku cek gampang melok kegiatan mushola, cek gampang melok salat, cek gampang niku nggih bagian dari strategi juga lah jenengan kari di posisi yang mana. Nggih. Di posisi yang wis gak butuh wong-wong ngono iku kene iku wis jamaahe wis akeh misale ngoten. Utawa sik butuh dalam rangka nggih. Polahe sing salat iku ya butuh narik sakake-akehe wong. Strategi-strategi seperti itu kan nggih, asalkan niku wau tetep dijaga nilai-nilai kesopanan nggih. Tertutup. Nggih. Nggih. Nah, musike mawon golek musik sing mboten sing ya umpama anu mboten sing buwanter-banter ngoten ki ya. Nah niku. Engko mari dijak salat duha bareng misale. Mari senam duha berjamaah misale. Nggih. Nggih, Pak? Nggih. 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 Mboten sing kula maksud khilaf niku terkait dengan keharaman junub niki lho. Nggih. Bukan untuk sholat, nek untuk sholat ten pundi mawon boleh, sing penting tempatnya suci. Oh, iktikaf. Nah niku sing kula bahas niku orang yang nazar iktikaf. Iktikaf disebut iktikaf niku harus di masjid. Ketika disebut iktikaf. Kalau sekedar berzikir tidak harus di masjid. Oke, sekedar berzikir, sekedar sholat malam tidak harus di masjid. Tapi kalau sudah niat iktikaf, entah itu iktikaf wajib atau sunnah, di antara syarat niat iktikaf itu harus dikerjakan di masjid. Lah, dalam makna masjid itu musola yang wakaf khusus untuk sholat. Nek untuk sholat, untuk zikir ndak harus. Jenengan ten madrasah, jenengan nduk TPQ, jenengan di rumah, sholat malam, mboten masalah. Sholat malam, nggih. Nah, nek iktikaf mboten. Iktikaf itu harus di masjid. Zikir, nah niku sing dimaksud mungkin zikir malam di sini. Ngonten kadang wong niku lesane muni iktikaf, tapi sing dimaksud niku zikir malam di sini. Kita zikir malam. Nggih, niku masjid mushola saged ditulisi nawaitul i'tikafa sunnatan lillahi ta'ala. Lah ngoten niku bener. Tapi nek nduk madrasah, nduk TPQ, nduk omah mboten saged diarani iktikaf. Tapi nek salat boleh, zikir boleh. Ngoten nggih. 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 Pendidikan niku napa maksudnya? Oh, masjidnya sekolahan. Nggih. Nggih wis ngonten niku ngomong mboten napa-napa niku cek dadi ibadah. Tapi nek cara definisi fikih mboten diarani iktikaf, ngoten lho. Cara jenengan nadar.
Nggih, cara jenengan nadar, nadar jenengan itu belum gugur. Nek sunah kan mboten masalah, jenengan kan mboten nadar. Ketika iktikaf Ramadan niku jenengan nadar napa mboten? Mboten nadar niku jenenge. Nadar niku ngenten, saya berjanji kepada Allah karena Allah sudah memberi saya kesembuhan, Ramadan besok setiap malam saya akan iktikaf. Lah niku jenenge nadar. Nek mboten nggih jenengan sekedar ibadah ngonten mawon, sekedar zikir malam di bulan Ramadan. Membolehkan itu supaya tetap zikir. Tapi nek dikencengi gawe definisi niku tidak termasuk. Ngoten lho nggih. Tapi maknanya boleh wong tidak nadar kok. Jenengan zikir ten mriku bermalam mabit ten mriku mboten masalah dalam rangka napa? Ibadah. Ya, tapi belum bisa disebut iktikaf dalam definisi fikih. Dalam definisi fikih niku mangke ngenten prakteke. Nek jenengan nadar, jenengan ndak boleh iktikaf di situ. Nadar jenengan belum gugur. Jenengan harus mencari yang betul-betul masjid. Supaya nadar jenengan itu sudah tertunaikan. Tidak berhutang nadar dengan Allah. Tapi nek sekedar Ramadan kan mboten nadar. Gini ku longgar-longgar mawon masih jenengan niati dzikir. Cuma bahasa wong niku kadang meminjam istilah iktikaf tapi sebenarnya tidak tepat. Nggih, tapi nggih mboten maksudnya mboten dosa. Nggih. Mboten dosa, mboten elek. Jadi sing kula bahas niku kalau sampai terjadi nazar jangan di situ. Jangan di masjidnya perusahaan, jangan di masjidnya sekolah negeri. Karena itu bukan wakaf. Nggih, semua yang bukan wakaf. Lah nggih, kan mboten wakaf. Nggih, mboten wakaf. Nggih, namanya Mas. Nggih. Nggih. Niku meminjam istilah iktikaf tapi umpama ana wong nadar, kalau dia melaksanakan di situ, maka nadarnya itu belum tertunaikan. Karena itu belum bisa didefinisikan sebagai masjid yang sebenarnya karena bukan wakaf. Niki lho nggih. Jadi nek disebut iktikaf nggih, iktikaf secara lafdon saja, maknanya tidak. Iktikaf itu menempat di dalam masjid, berdiam di dalam masjid. Niku iktikaf. Mangke enten bahasan iktikaf nek wis poso mangke enten. Nggih. Dadi syarat iktikaf niku harus di masjid. Lah, jenenge masjid niku dua itu harus ada. Enggak bisa disebut masjid kalau bukan wakaf, bukan khusus untuk sholat. Niku. Nggih. Nek jenengan gawe kecondongane jenengan dhewe nggih mboten cocok mangke. Nek nggih. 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 Dadi ngonten. Nggih. Nggih. Ya napa ya napa? Nggih. Nggih. Nambaine. Pas datang niku pas posisi nopo? Berdiri niku masih Fatihah. Nopo pas iktidal? Pas Fatihah. Berarti nambahi dua. Nambahi dua niku yang pertama niku tahiyat awal karena itu menjadi rokaat kedua kita kan. Ya. Nambahi dua itu yang pertama posisinya kan menjadi rokaat kedua kita. Lah niku tahiyat awal. Nanti rokaat ketiga baru tahiyat akhir. Sehingga jenengan pole 3 rokaat niku tiga-tiganya ono tahiyate. Tahiyat terus. Karena tahiyat yang pertama itu mengikuti imam, oleh imam tahiyat akhir, tapi jenengan kan statusnya rokaat pertama. Cuma jenengan kudu tahiyat karena makmum niku wajib mengikuti imam.
Lah ketika rokaat kedua dan ketiga jenengan sholat sendiri dan itu status setan jenengan niku posisine rokaat kedua kan tahiyat awal. Posisine rokaat ketiga kan tahiyat akhir. Berarti akhirnya tiga-tiganya jenengan dalam keadaan tahiyat terus, ono tahiyate terus nggih. Malah nek jenengan tekoe niku ba'da ruku, jenengan akhirnya petang rokaat, Pak. Maksudnya sing siji niki kan mboten diitung. Sing bareng kali imam kan mboten diitung. Nanti setelah imam salam jenengan nambahinnya tetap 3. Nggih kan? Karena jenengan masuknya pas iktidal ke atas setelah ruku. Akhirnya 4-4-nya niki jenengan kan ono tahiyate kabeh. Nggih, sing niki niku mboten pas rokaat ketiga, rokaat kedua. Masuke rokaat kedua setelah ruku nggih ya, rakaat kedua tapi masuke nggih. Sehingga rakaat kedua jenengan gak dihitung, jenengan wis tahiyat, rakaat ketiga imam jenengan dihitung tapi jenengan yo tahiyat melok imam, ya jenengan rakaat pertama tapi polai imam niki posisine tahiyat akhir jenengan nggih tahiyat, sing niki gak dihitung. Lah yang kedua ketiga jenengan ngulangi dhewe tahiyat awal, tahiyat akhir. Akhirnya petang tahiyatan. Salat maghrib 3 rakaat tapi prakteknya 4 kali tahiyat. Nah niku nek kejadiane ngoten. Dadi enten badean salat apa sing petang tahiyatan. Nggih niku contone masuk salat maghrib rakaat kedua tapi gak menangi ruku. Niku 4 kali tahiyat mangke. Niku nek digawe badean. Nggih. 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 Ketika rokaat ketiga dan keempatnya imam awak dhewe 1-2. Ya. Nek jenengan mboten ono kesempatan membaca surat karena imam mesti gak maca surat kan. Ya. Jenengan langsung berarti gak adik maca surat. Lah, ketika nambahi 2 rakaat yang sendirian niki karena masbuk 2 rakaat niku nek cara fikih tetep disunnahno maca surat gawe tempune sing awal niku. Nggih, tapi tetep hukume sunnah. Nggih. Cara jenengan lampahi maca surat pendek sak bakdane Fatihah di rakaat ketiga dan keempat niku tetep sunnah. Sebagai pengganti jenengan rakaat sing 3-4 imam tapi statusnya jenengan 1-2 itu ndak ada kesempatan membaca surat. Beda nek imame Fatihah suwe. Terus ternyata sambil menunggu imam rukuk jenengan sempat membaca surat pendek. Nggih ya. Karena status itu jenengan kan napa rakaat pertama kedua. Sambil menunggu imam rukuk jenengan ada kesempatan membaca surat pendek. Berarti nanti di ketiga keempatnya jenengan nambahi 2 rakaat niku mboten perlu napa nambahi surat pendek. Ngonten carane. Tapi kalau memang ndak ada kesempatan bisa diganti kesunahannya itu di ketika masbuk niku. Sunnah nggih, sedaya sunnah sedaya. Nggih, Pak. Rakaat keberapa niku? Rakaat nggih. Oh nggih. Nggih niku berarti ninggalno sunnah, tapi niku sunnah hayat. Sunnah hayat itu tidak perlu mengganti dengan sujud sahwi. Nggih berarti tidak mengerjakan sunnah ngonten mawon statusnya. Salatnya tetap sah karena yang ditinggalkan niku sunnah dan tidak perlu mengganti sujud sahwi karena itu bukan termasuk sunnah abad. Nggih. Nek sunah abad koyok tahiyat awal kan nanti sunnah diganti sujud sahwi. Tapi nek ninggalno surat pendek niku
niku tidak perlu mengganti sujud sahwi dan sholatnya tetap sah. Cuma kurang wonten mawon, statusnya niku kurang karena tidak melakukan sunnah. Jenengan dadi makmume mboten masalah, tetap sah sholatnya jenengan. Mboten ngerti, nggih. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, dadi imam niku kondisine macem-macem. Enten sing karena pertimbangan, ada yang karena lupa. Nggih. Pertimbangan niku misale pola iki nduk kantor, pola iki nduk perusahaan wis gak maca surat wong dhuwur atase. Gak krungu yo maca surat. Lah ngonten juga, apalagi di bandara pun macem-macem. Nggih, lho bandara salate didawak-dawakno. Nggih, bandara niku nek perlu gak atik surat-suratan niku malah bener. Nggih, karena kondisional niku penting, dari pertimbangan niku juga perlu. Nggih. Nggih, sampun. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.